Karo megono nggih dudu. Karo kiye. Dudu ri. Mbah Nun sewu kula mangke nggih nyuwun napa sekul pegonanipun nggih. Mangke pun paringi menika nggih Mbah napa peyek ampun greh napa-napa niku Mbah. Kula bantal kula foto sirek wonten niku. Oh wonten bantal ya. Oh bantal nggih nggih. Kula ten dalam niku Bu. Nggih. Dalam kota niku. Nggih. Sekedhik mawon Mbah. Nggih, tenang mawon. Paling napa niku? Biasane pun kali napa Mbah? Kacang. Nggih, kacang niku nggih. Urap. Nggih, urap bener napa? Kalian serundeng napa-napa niku Mbah? Ya paringi niki. Nggih, kan paringi sekedhik mawon Mbah. Nggih, niku kalih peyekipun mangke kedadosan setunggal napa kados pundi?